Wah iki lho teko iki bocah. Yo gaspol Pakde sampai miring. Lah iya. Wih, Messi di kancane Bambang Edi Sukampret iki. Wih, oh iya bos. Thank you.
hati-hati lek. Halo sayang. Supire poge. Ngerti lek tak sayang-sayang nih. Wah, Pak Desari ngebut, wah jenggote 3,5 meter. Dia indi to iki.